Ora aja goyang-goyang, aris awas goyang-goyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel Maknya pagi hari ini, guys. Dandan iki maknya lawane jadi soleh tembus mburi tembus ngarep jadi rezekine marah ilang dari sapa. Iki wis tak leh, wis tak ganti iki siki tengen. Iki ngene iki piye rek? Tengen apa piye? Tengen jadi nek ora tembus dodo, maksudnya nek ngarep mbek mburi tembus ku jadi rezekine ilang terus ngono lho le. Iku lho tukange Mas, halo pagi. Jelas siang. Ya lawang. Ning gurup wis bar, jane ya urung bar le urukane. Cek gripe kaya ndek-ndek. Urung bar. Iki gawe lawang sik, lawange sementara elek-elekan. Sampe nek ndek sugih ya ganti roleng dor. Lilit bae ya. Sampe nek barang akeh anu nek omahe dikai ondo. Ondo aku dhewe iki jenenge apa? Dadi ini lantai siji munggah pring, lantai loro munggah randu, lantai telu ciblok ning kali. Aku teko. Ojo aku terus, Mae. Ari mana sih aja mbok syuting didarani suspend. Ora aku teko, dhek nyuting sapa lek ngono iki? Aku ah. Jangan rekaris kalau nipal. Yo. Ini timbang anggur, orang yang sing dibunuh juga ini angkongnya tumpah ya numpah angkong. Jadi ini paknya sampai maknya suruh-suruhnya numpah angkong. Ya jale pak, aku tumpah no. Alon-alon lho pak. Selama hidup belum tahu numpah apa, bagi saya ini aku numpah aja. Soro muncus guys, ini adikku sing soro muncus, ora le bocah sing ndek plek-plek kaya ndonde. Soro muncus. Timbang poso-poso dodole sore kan enak-enakan dhisik. Ngoyo-ngoyo lho apa engko paling tukange ya poso. Kae nek daya rene kriwal-kriwil kae ben apa daya emang. Halo, napon cukoso sing ndek warung rokok. Bojone meteng. Anu marai ora dadi mah nrekno. Ting kepi. Jebule numpak angkong penak ya le. Lawange an, sapi barang mbok tetra mbok sote ra, mbayane men. Lawange didandani. Yo semuanya dimanapun berada dandan lawang ki wis tekora tembus kowe. Kowe golek apa, Pak? Kopi ireng kopi apa sing ireng sing kuning lho gene oleh jane. Ya. Nek lawange sing kono didelok di kene dadi mulihe anu maknya iki kok anu ape anu pake ape ngobati karo delok pari. Engko sote mau nganggo ape mah ya, Le. Nggih. Engko kirim ning HP-ku ngono ya. Iya. Berapa menit ra? 4. Apa genepi 5 misan sak budale. Engko kono 5 menit ae, Le. Tukange meteri syuting jadine. Tukange lawang jenenge sing mantel alias Pak Pentol. Iya, Di. Aku wis syuting opo? Wes, dang anu le, mangkat golek mak. Wes saya nak budal nak. Jungkring apa mburi? Ah, ya. Ngeten iki. Wes, ayo nek budal, aku tak buka ning kono. Ketu. Ketu. Nutup pokoke. Ora, pokoke terus ana sawah. Buat nendek. Buka greng. Kae lho. Terus konsul mani. Yo wes.
gasan karo ngarit to. Kamu kenapa gas? Eh, iki anu mae persiapan ape mojoki sawah. Lah to melok. Mojoki sawah mbok sapan-sapan nek ngedon kok karo delok parine ning sawah. Sing delok Mas Aris karo Pak E, guys. Mae repot ning omah, mae rasa melok kok Pak E sote ya Al. Yo. Sauri ya Al tampuk e kok. Yo. Dah. Wah, ya Allah. Wes. Kok nggo sepeda apa ora, Pak? Kaya bengkaroan. Majat tak padhae lah. Lho nyang. Jete jek ning ngalor ora. Tak kale teng kemu kejam. Yo lho. Aku mencet Mas Ali. Kan dulu mendang. Melok go capil, aja paling. Garo-garo. Engko ning kono semaput ra nggo banyu denan. Hei, tuku mantar kok. Mantar inggih, le Pak Enggo mantar. Lah kok mantar kok tak. Kok Mas Aldi yuk. Kau panggil mantar dia. Mantar aku juga Mas Agus kok. Ya kan mantar dia. Karo. Perlu terawang. Kini sawai gue mantar rasi dom laku. Engko si digawe loro gawe, delok pari nomor 2 gule Iwane. Ini wawater. Res topinan res. Topi. Topi. Penjahit loh. Engko komah ana nggo. Muleh, Mak. Engko pet nonton. Aku kuncine tak komah aku. Aku ora nggo motor sing lek apa. Mak, aku paling. Pet di motor. Pet nggo cak bacan. Aku kok nggo motor. Motorku cak tinggal kok. Digowo Mas aku. Digowo Mas. Arek. Wis, ndang anu buka ayo. Wis, arek nampu iki gawa iki. Ya ila. Tak gawa Akang Ari. Kok nek ene pojokan pake nek sama syuting ya. Wis, selamat berangkat. 1 2 3 4 berangkat. EP. Masang. Apa mau jenenge, Pak? Nyuk pari. Iki sawahe Pak E. Delok engkas panen, tapi pinggir jek ijo. Sing ijo pinggire, sing tengah tuwek esan. Oh, gubuk nih, biyen kene iki gubuk jare Pak. Iki Pak lagi P. Niki ditinggal mangke. Kurang sapa iki? Kurang nyileh mangke. Dibakar barang nggih, Pak. Oh iya, jane iki mang kelalen aku, ora nggo ngenean kok. Walah. Biasane nggo damen koma. Merang. Sejarahnya kalau ada di desa
Bidu desa mau cara ini. Bang, nak pengen no? Bisa nonton ikan. Iya. Wih, bapak lagi meritual. Meritual kalau mau panen. Ini ki nak pe panen ini ki rendeng gi yo, Pak. Rendeng yo yo ngene iki. Oh, rendeng yo ngene iki. Pas pe wayah tandur yo dikei ngene iki. Wayah pe panen yo ngene iki. Gai. Iki wong kawak biyen. Nggih, wong jaman biyen ngeten iki. Dicek dilestarikan. Oke, sik. Ngaret ngedo sih, wis ngene ratan. Ratan. Mulih. Ratan kene iki gini. Ratane adoh paling ki mrono. Cuma gesak loro. Are kuwi cek luwu. Nggih, apik dhisikan iki. Tesek dur-dur nggih. Panti kosno. Wis. Sampun Pak ning. Wis ya cukup semene video ini dari Maknya. Jangan lupa di like, share dan subscribe. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aris tunggu. Kita saatnya kita pulang. Pulang Ris. Lah nang ndi? Oh, rono. Oke. Okay.